nandang Sungkowo jalaran Demak kelangan panjenengane Kanjeng Sultan. Saperangan keluarga Demak iji mapan ana ing bumining musuh sangsaya mbebayani. Saya-saya panjenengane Kanjeng Ratu Semenanjung. Merga iki pawaan pawestri rak kaya ngono to, Dus. Nggih. Mila dumateng panjenengan Kanjeng Ratu. Panjenengan arsa kundur wonten ing Kasultanan Demak. Menapa panjenengan kepengin kundur wonten ing Panti Jepara Kanjeng Ratu? Kula kepen kondur wonten ing Panti Jepara kemawon. Menawi panjenengan kepengin kundur wonten ing Jepara, kedah wonten ingkang nderekaken minangka dados penderek pribadi Narpa Cundaka. Menika wonten satriya kalih, setunggal penangsang, kalih karebet Joko Tingkir. Ingkang panjenengan pilih saha panjenengan pitados dados penderek sinten Kanjeng Ratu? Menawi babagan milih penderek kula pasrahaken kalian Ratu Kalinyamat kemawon. Dan Nyamat ketiban sampur milih pendereke wakmu Ratu Semenanjung. Karebet apa penangsang Kalinyamat? Punten dalem sewu Kanjeng Ratu. Sinasa panjenengan salah setunggalipun pawestri. Nanging panjenengan salah setunggalipun ratu. Minangka panutanipun para putri utawi para wanita wonten ing tanah Jawi. Menawi panjenengan milih penderek mestinipun dipun penggalih kanthi weninging kawicaksanan. Awit dados penderek menika mboten gampil. Ngaten. Kejawi Kanjeng Ratu Semenanjung menika ngemban salah setunggalipun ponang jabang kaping kalihipun mbeta kawontenanipun Partisara. Paling boten penderekipun kedahipun satriya ingkang tetek tanggon tanggel jawab kados kadang panjenengan Haryo Penangsang Kanjeng Ratu. Oh, ngaten injih Rama kali. Nyamat. Yes. Jipuk contoh pari kae lho, Nduk. Pari kae yen wayah woh, merapu kae anggen mrapune ndangak. Ora iso ndiluk, ndangak terus. Ki gabuk ora ana isine. Wong yo ngono. Wong angger kakean omong, kakean umuk, biasane gedebus. Pari kae yen mrapune kok iso ndiluk, meneng, mentes. Sok kala mangsa iso merantasi gawe yen menungso kaya ngono. Wis gedhe percayaku karo kowe. Aku yakin yen ora salah kowe milih penderek Nyamat. Oh, ngaten injih. Kadosipun leres ngendika dalem Rama Kudus, menawi ingkang nderekaken wis Semenanjung kedahipun satriya ingkang tanggung jawab kados Dimas Penangsang. Nggih. Pramila ingkang kula pilih dados penderekipun Wos Semenanjung Nggih. boten sanes Dimas Karebet. Sing mbok pilih karebet, Mak. Nggih Rama Kalijaga. Ana wong duwe dagangan bobor iki. Ya ngene, aja anggap nugroho, dianggap nampa jejiban sing ora enteng. Ora usah dadak kesuwen, mara gage derekke kundur Kanjeng Ratu Semenanjung. Santai bro, sabar bro. Penangsang. Pripun?
Pagunjaran. Nah, rene wong penaruhan wis mati. Luari kok Pagunjaran genti-gentan perintah kon mateni Joko Tingkir. Ngaten. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mutawarik kuwi sugih ing pengati-ati. Aja sugih sembrono karepe. Menungso ati-ati wae sok kala mangsane cilaka apa maneh gedhekke sembrono. Tuladane kaya kowe. Coba. Sopo sing nyelakakno kowe? Musuh lawas golek ana, Bet. Assalamualaikum. Karebet wis mati. Martisara sing gawa Kanjeng Ratu Semenanjung menika. Nek ngono kowe sumingkir saka papan iki. Mengko yen ana pancen aku sing jagat Demak. Aku ra kelakon dadi sultan ana ing Demak. Yen ngono cetha kowe kengalap kalungguhaning
mateki ya bongkoyo. Aji menang yo menangsa. Kowe berita. Kowe mati ae kok gawe goro-goro. Gurumu kuirangan. Mati mono lindu sing gedhe. Lindu kok. Wes kowe mati. Kari siji muridku Aryo Penangsang. Kang besok dadi sultan ning. Lho, iki yo ngene. Melu gemlecak. Ning aja kuwatir, Ger. Gurumu go sarep nyawa. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma'amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Karebet dus. Wah. Boten saged kepanggih upama ketemu nggih tanpa guna mostra. Sebabipun boten wonten Kok ora ana iki nyangen. nyawane sing ora ana. Lho, Lah mangpresane. Oh, la ilaha illallah. Bet. Yaene kok mati ping pindho, bet. Bocah kok sembranane kaya ngene. Aku njaluk tulung Dus. Merga kowe dukun ampuh, dukun kondang. Tulung tambani karebet Dus. wah. Pun boten saged. Ora iso. Boten saged. Boten bagian kula. Wis, Kula wis dah bagian dhewe kok. anjene iki bagi aku ya sak isa-isaku. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah ya Hayyu ya Qayyum urip bet. Kakang Kalijogo, Jakfar Suti, sak sedo dalem Kanjeng Sultan Trenggono. Rejengandika menika hakim suci. Wonten ing tanah Jawi panjenengan paring dawuh marang sapa wae besok keng dadi sultan ing Bintara Demak. Siji kudu duwe syarat keng kudu dinduweni marang calon sultan ing Bintara Demak. Boten sanes namung Partisara Bintara Demak. kaya ngono Nggih. pancen bener. Merga kuwi syarat wajib kudu kecondhokan Partisara layang kekancingan tilaran dalem Sultan Babah Patah Ratu Islam Tanah Jawa kang sepisanan. Terus saiki sing kedunungan Partisara sapa Dus? Boten wonten kalih tiga namung Haryo Penangsang. Muridmu Penangsang? Nggih. Lho. Ya boleh. Nggih, menika. Oh, ya. Nyatane pancen sing duwe Partisara kuwe, mbok menawa iki wis tumiba bejamu Penangsang. Ning ya ngene, Dus. Upama besok Penangsang jumeneng sultan dadi ratu, ora wurung bakal ngratoni kawula ing negara Demak. Aja nganti dinakwa akal-akalan, apus-apusan, tenanan. Ben bener-bener kawula ngerti kalamun Penangsang duwe Partisara, merga sing nggawa saiki kuwe jajal Partisara dibuka, diwaos. Kira-kira iku Partisara tenan apa lemu gawe dhewe? Ah, mboten. Nah, Kula ora iso gawe. golek kliru. Nah, apike buktekno wae.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Surat keterangan yang bertanda tangan di bawah ini kami atas nama Kepala Desa Buyangan menerangkan nama Sugianto, umur 45 tahun, betul-betul jual lembu dengan ciri-ciri kulit putih, tanduk tokol, ekor pandulala kok layang Pripun? sapi, Cung. Pripun? Layang sapi. Belum. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Rahayune kok tak kon maca. Upama ora, mosok layang sapi arep go dadi ratu. Ora apa-apa, iso lek. Saged. Iso. Oh, nggih nggih. Saestu menapa? Penangsang iso dadi ratu. Ora kita nganggo layang sapi, layang kewan. Nek saged dados ratu nggih. Iso. Iso dadi ratu, Oh, Cung. atur nggih. Atur Beneran. nuwun, nggih. Sinajan to layange layang sapi, kok iso dadi sultan. Iso dadi ratu. Mergo nggone dadi ratu nganggo layang kewan, layang sapi. Sok ben penangsang yo dadi ratune kewan. Kebo sapi wedhus celeng babi kirik ratune ben penangsang. Mergo sing dienggo layang kewan. Layang kewan kowe dadi ratune kirek, Cung. Boten, boten. Boten. Oh, Aku wis ngerti kok. Nalika Kanjeng Ratu Semenanjung ngasta Partisara, iki ana wong sing melek. Melek nganggo dalan sing ora bener. Perintah wong kon nyopet. Lah iki tak jagani, lho kok tenan. Mula layang sing biasa Kanjeng Ratu tak ijoli layang sapi. Lalah dicopet wong, jebule wong kuwi mau ana sing kongkon. Lho kok malah saiki sing gawa penangsang. Nah ngono iki lah akalem. Nggih, leres. Nah, Nggih. sing asli wis tak gawa aku. Iki tilaran dalem Sultan Patah sinerat ing kitab utawa weda utawa buku iki. Ana tapak asma dalem Sultan Babah Patah. Wasiat dalem Sultan Patah marang sapa besok kang dadi ratu kudu kedunungan Partisara. Lah sing menang darbe Partisara kudu bener-bener wedrah negara Demak. Penangsang iso. Nggih. Mergo penangsang anak Suryawiyata, Suryawiyata anak Sultan Patah. Karebet tenane ora iso, ning dadi iso. Senajan anake Kebu Kenanga, nanging wis dipundhut putra mantu Sultan Tenggana. Anak mantu padha wae karo anake dhewe, uga iso ndarbeni Partisara. Sing gawa aku lho, Dus. Upama aku iki wong elek tak weno karebet sah. Sing gugat sapa? Ning perkara iki ben adil, ora dianggep aku menang-menangan. Adil kang sejati, adiling Gusti. Mula iki bakal tak wacakno firmaning Gusti Allah saka kitab suci Al-Qur'an. Mengko tak wacakno ayate Gusti Allah, ndelalah keteraange nek mlayune rene sing bejo karebet. Nggih. Ndelalah angine kok kono mlayune rene ya sing bejo penangsang. Iki kersane Gusti Allah merga saka ayating Gusti Allah. Kaya ngono to? nggih, nggih. Nah, kowe kene melu ndedonga marang Gusti Allah, sapa ngerti bejo ketiban Partisara. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladzi yasfa'u indahu illa bi'idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul adzim.
mbok menawa kabeh wis dikersakake dening Gusti Allah. Kowe kudu eling. Nalika ana lakon Brawijaya paras. Brawijaya ngrasuk Islam. Sinebut Sunan Lawu yen sing maras aku, sing nyahadat aku. Meling 3 perkara. Siji, yen aku sedo jroning pusaraku aja sinerat Brawijaya nanging sinerata Putri Cempa. Putri ki wadon, monggo Brawijaya lanang. Kok nyerat Putri Cempa kabeh merga nalika urip Brawijaya diwadonake karo anake. Sapa anak sing madonke karo wong tuwa? Raden Kasan, ya Panembahan Palembang, ya Sultan Patah. Anak madonke bapak jumeneng sultan tanpa palilahe bapak. Iki angka 2. Besok anak turunku wong Jawa. Yen bisa omah-omah duwe bojo Jawa untuk Jawa. Aja seje kulit. Tuladane Jawa untuk Cina. Jawa untuk Londo. Yen bisa aja. Merga contone cetha. Brawijaya ngepek bojo Putri Cina, ya Putri Cempa, anak-anak ora barokah. Tuladane Kasan. Anak dianggep wani karo wong tuwa. Gelo penggalihe Brawijaya. Merga saka gelane nyabda kang pungkasan. Demak kuwate mung sak turunan. Sak turunan kuwi bapak lumerek ing anak. Bar kuwi rampung ora iso lumerek teka putu buyut. Sultan Patah sedo diganti anake Pati Yunus. Pati Yunus sedo diganti Sultan Trenggono. Anak ragil entek. Sultan Trenggono sedo tegese Demak wis entek. Mula sasedo dalem Sultan Trenggono. Panguwasa Demak Bintara lambung. Pujring pranatan ing tanah Jawa sing bakal temeka mapane raning Demak. Perkara panggonane ning ndi awak dhewe ora wani ndisiki panguwasaning Gusti Allah. Wallahu alam. Kuwi wewadine sing kuwasa. Nanging bakale ana ratu anyar tanah Jawa. Trontong-trontong wis cetha. Sapa ratu anyar tanah Jawa? Garah Majapahit. Wedrah Pengging. Anak Kebo Kenanga. Karebet Joko Tinggir. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.